Siap, bos. Kenapa? Yo, ati ngaran taman kot. Oh, ternyata kuwi. Sekar tadi. Kone gawe. Kuwi dinggo mulakan. Orang ngira babar pisan. Seliramu sing ndak impi-impi. Siang pantoro ratri. Ning jebul kowe wis tumeka ning pudak payung. Wah. Mendah bagyo mulyane atiku diajeng. Inggih, Kang. Awet kula iki kapan kalian panjenengan? Kowe kapan? Kowe kangen karo pon kakang. Pramila kula menika sopan wonten ngarsa panjenengan. Mbok menawa pancet Gusti kuwi jodohake aku lan sliramu. Nyatane lagi wae ndak angen kadadak sliramu wis tumeka ning Kadipaten Pudak Payung. Kaya ngono kuwi ndadekake bungahe atiku dia. Neng opo kira-kira seliramu yo tresno tenan marang kakang? Inggih kula menika saestu tresno kalian panjenengan. Tresno kula menika lair trusing batos, Kang Mas. Tenan opo? Inggih saestu. Yen ngono ora bedane aku, Dek. Jagat iki nekseni ora ana wanita. Sing tak tresnani wong kejaba mung seliramu. Estu menika. Kuwi tenan. Ya muga-muga wae nggonku sambungan karo Tresno. Kuwi bisa tekan kaken-kaken ninen-ninen. Ora ana pepalang sing bakal tumempuh. Inggih, Kang Mas. Diajak Sekar Taji. Kula. Yen pinuju aku kaya ngene iki karo selirah. Kaya-kaya ora ana wong bagi omboloyo. Mung kejaba aku lan sliramu. Ora suwe meneh kowe bakal ndak lamar minangka dadi garwa prameswari ana ing kraton Pudak Payung. Menika ingkang dados pangidam-idam kula. Apa kaya ngono? Kowe ya duweni kepinginan kaya ngono kuwi. Inggih kula kepengin dados prameswari nyisi panjenengan ngantos tumeka ning pati. Ya. Diajeng. Inggih, Kang Mas. Aku mau kepengin ngeblakke isine-isine atiku kanggo ngantepake tresnaku marang kowe. Inggih kula badhe midhangetaken. Karat serunding taman sari.
Pangeran Wardoyo. Tadi injih Kang Mas. Kowe wis ngerti isen-isene atiku. Injih ya kaya ngono ki mau. Dadi wanita ing jagat iki akeh. Ning siji sing iso ndudut rasaku mung kowe, Sekar Tadi. Kula atur yemut sinuwun. Kula menika Kang Abdi Kinasih sanespun Sekar Tadi. Sekar Tadi. Mula saka kuwi ayo to. Ladhen ana brantane pun kakang. Monggo kula aturi permanakaken sinten sejatosipun kula. Lho, setan. Injih sinuwun. Ngerti nek kowe kudu merak yo ngelingake nalika aku bronto karo si Sekar Tadi. Sampun makaping-kaping kula caos pemut dhateng panjenengan. Nanging panjenengan menika adreng sanget. Kula rumaos isin. Panjenengan sampun kerangkul kula, ngambung kula. Kaya mah yo tak ambung. Nggih, ya kowe apa yo gelem. Kowe yo manut, kepeksa sanget. Kepeksa kok manut ki terus karmu piye? Kudune kowe ki ora gelem. Jane kula wawajeng mudhun nalika jenengan cipok. Sik. Kowe mah yo tak cipok barang. Kowe yo manut. Kowe ki yo goblokmu. Karo mangsaku ning tenanganku ning pikiranku ki Sekar Tadi. Jenengan bar dahar sambel terasi to? Tak apa ora enak biang. Karo lawon ndo kamal. Ih. Ora enak mbok serot. Kang Mas Prabu. Monggo to. Rikala Patih, panjenengane mboten saged bentenaken antarané lanang karo wedok. Lho wong gulune wis sak gajah. Lah sampean cipoko ya ora mak ketemel ngoten. Ning penganganku ki tak kira Sekar Tadi. Ora jebule malah menungso ora tata. Nyuwun pangapunten. Kawon Prabu. Lan mudah kula badhe diterang kalian panjenengan. Iya, katemben ki mawon kula menika wonten ing kasatriyan kula menika mireng panjenengan jeli-jeli. Wonten menapa to sakjanipun? Iya, Di. Lan kowe Rekina Patih. Inggih. Bomo tak critake tak omongke mesti ngisin-ngisini. Ning yo ora dadi apa? Mapan kabeh paus kabuka. Tenane aku pirak gandrung kapiranku. Kayung yun karo Sekar Tadi. Menika sampun pas lan limrah menawi panjenengan menika gandrung-gandrung ayu yun. Kalian salah satunggalipun wanita. Sebab menapa? Panjenengan menika dados nalendra menika sampun dangu. Ya, panjenengan menika nalendra dasar muda. Nanging panjenengan dereng anggadhahi garwa. Mila Kang Mas, Sekar Tadi menika wanita saking pundi? Panjenengan ngendika kemawon kalian kula-kula ingkang saged nglamaraken panjenengan. Sekar Tadi kuwi putra saka Jenggala Manik. Jenggala? Ya. Saben dina aku mung tansah ngimpi
karo si Sekar Taji. Di? Ya, pripun kau? Yen kedadian kaya ngene iki mung dinengake wae. Pun kakang saya suwe saya ora kuat. Pun kakang kepengin enggal ketemu karo si Sekar Taji. Kepengin duwe garwa karo Sekar Taji. Teh piye teh? Monggo panemu piye teh? Nun sewu. Panci sedaya kala wau menawi nembe nandhang kasmaran kali setunggalipun wanita. Iya. Luwih-luwih wanita kala wau sulistya ing war. Kula piyambakna mboten saged maeben. Monggo. Panjenengan kula aturi menggalih ingkang kanthi weninging tirta kawicaksanan bilih Sekar Taji saking Jenggala menika sampun akagungan garwa. Mboten wonten sanes garwanipun nggih Panji Asmara Bangun nggih Inu Kertapati. Napa ing mangkinipun bakal kelampahan menika sampun anggadai garwa. Pun dalem sewu lho menika. Eh, nggih. Sekar Taji wis duwe bojo. Sampun. Panji Asmara Bangun. Nggih. Ning ngene teh. Rasane atiku ora iso tak gambarake yen nganti ra kelakon dawuh kaliyan Sekar Taji. Menika leres. Leres piye? Perkawis Sekar Taji pun duwe garwa niku mboten dadi masalah. Ora dadi perkara miturut kula. Rumput tetangga itu memang lebih indah dari rumput halaman kita. Sik ta. Ora masalah. Sik ta. Piye balane rumput tetangga lebih indah dari rumput halaman kita. Dadi mbok padake suka. Lah nggih no. Sukete tangga ki luwih ijo-ijo timbang suket sing tukul ning kebon ning pekarangane dhewe. Ya ngono kowe sarujuk, jabuti sukete. Ya, nun sewu kula tak nyambung ature si Toto Anggrok niki. Kowe kuwi ndombani ya ndombani ning kudu ngerti cara. Lho, lha kudu mikir sing kanthi bening. Terus menungsa kok mbok padake suket. Niku perumpamaan, niku tegese. Nek iso awake dhewe iki njukuk tanduran saka gone tanggane, mboten napa-napa. Oh iya, iki ya ana meneh. Ibarate pelem. Nah, kowe nandur pelem. Kowe diwenehi pelem, sing sisa karo sing isih sejatine pilih sing endi? Sing utuh. Sing utuh. Nek kula pilih sisa codot. Sisa codot niku mesti legi. Sik ta. Iya. Leres napa mboten? Iya bener, kowe bener. Iya, iya. Ya legine iki legine kuwi sisa. Masa ratu mbok kei sisa. Lho, ah sing asli wae ana, sing sejati wae ana kok. Ampun kelentu tampa. Panganan sak donya niku sisa kabeh. Aja sembrono. Aja meneh mung pelem. Disisani codot. Panganan hotel kae sisane Chef Arnold kabeh. Kabeh mesti wis diincipi juru masake. Kanggo mestekke. Apa meneh sing dipangan ratu sing didahar ratu? Kaya dene sing didahar ingkang sinungun. Pendak dina kuwi wis ana sing tukang ngicip-icip memastikan panganan iki enek racune apa ora. Semono uga bojo. Wanita nek wis diincipi wong kuwi tegese aman. Oh, apik. Apik. Dadi aturanmu kuwi apik. Iya, iya. Lah. Saiki nek diincipi liya kuwi 100% ngono apa? Genah, genah wis kuwi steril ora enek penyakit. Gepun ini ki steril kok mboten enten penyakit emang terus kene ngoten. Aman Pak Teh. Menawi kula menika sarujuk kalian tunggu. Lah. Sebab menapa? Nembe menika kula menika midhanget. Kadang kula werda menika anggadahi rentek badhe palakrama. Jur panjenengan menika mah ngendon-ngendoni kok ora malah ngencengi yen kula yen ora itu dijaluk tolong niku yang kula. Kula niku mung ngelingke kok, Den. Wis. Nggih. Teh. Kabeh mau wis dadi anteping atiku. Yen ora Sekar Taji, aku pilih wadat selawase. Wah, ampun. Lan kedhebo saka kuwi. Ana unen-unen. Kondange wong lanang. Kuwi yen wis iso ngrebut marang bojone liya. Nah, kuwi. Lebu kowe. Yo. Nggih, mengke jenengan rabi kula rebut gendhi. Wah, kurang ajar. Kowe kok kurang ajar ngono.
kowe duweni memilik dhewe iki piye? Kula menika sae wani kowe. Mboten. Arep kerebet duweku. Anggen kula njurung niat panjenengan garwa Sekartaji menika awet kula sampun rumangsa tersiksa. Kok ndak kula terus sing dadi korban? Di Mas Prabu kan. Ana muda. Nggih kula. Wis ngerti dhewe yen pun Kakang mung kepengin Sekartaji. Sekartaji nggih. Kula pun Kakang utus marang sliramu. Di jaluken yen pancen entuk ning nek umpama ora entuk mungsa borong, mbok tolong ya kena. Pamit. Benak. Dal.